ning urip iki pancen yo ana sing penak, ana sing rekoso. Upama kok aku sambat jur karo sapa? Upama aku njaluk tulung karo sapa? Monggo jeng pangeran alam sah iki mlebune pakunjaran. Pakunjaran kae sing jaga prajurit ora sithik. Upama aku dhewe sing ngluwari urung tanungo mesti ketemu prajurit. Monggo kekudangane ngati parep nyelametake jeng pangeran alam. Jadalah. Omong ora ana kancane kok omong dhewe. Ngoten niku cara tiyang gen kula jarene tiyang edan. Sampeyan niku enten napa kok jenengan? Bingung. Ya bingung niku ra balik wong bingung kok. Lah nek aku balik malah cilaka. Lah nek ora balik nek bingung ya ndoro. Wah, iki malah kaya wong ketemu malah wong edan. Sampeyan niku ampun ngoten. Sampeyan niku jane ora wong sembarangan kok. Sampeyan niku wong pangkat. Ning saiki ya. Nggih. Kok ucapmu kabeh bener. Ya kok kula mau ngomong tak kok niku menawi nggih lan boten tak nggih boten kono. Pancen ucapmu ki bener. Ning yen tak sawat, kowe iki ya kaya wong edan. Nek ora sik jenengmu ki sapa? Kula Saridin. Saridin? Nggih. Mosok ngendi? Saking Jawa. Saka tanah kula Jawa. Jawa Tengah. Kaleres Kabupaten Pati. Desane kula Miyana. Wong Miyana wewengkon Kabupaten Pati. Lah niki kula sakniki teng pundi? Iki ning gone tlatah Kasultanan Palembang. Oh. Lah kowe iki mau saka tanah Pulo Jawa tumeka Kasultanan Palembang kene numpak apa? Kula liwat segara. Kula numpak kelapa kalih dhewe. Lah enten apa? Yo kaget ta. Lah nggih, lumrahe wong nyabrang saka tanah Jawa nganti tumeka tanah Palembang iki mesti gunake gethek utawa perahu. Lah kowe kok malah nganggo klopo sekantet. Iki apa bisa to, Din? Lho nyatane nggih saged dugi mriki kok. Iki napa boten? Lah nggih kabeh ucapmu bener. Lah kabeh pangucapmu ki yo nyata. Ning pomo ngeten wonten pundi wau? Kasultanan Palembang. Wah, teng Palembang niku enten pager mangan tanduran. Tanduran doyan pager. Nggih napa boten? Lho iya bener apa sing kok omongke? Lah nggih. Sampeyan niku jane tiyang apik. Kepengin benerno barang sing salah, kepengin digekno barang sing doyong. Ning delalah sampeyan kalah bola nganti sampeyan minggat mestine sing duwe hak iku malah ora duweni malah sing duwe hak saiki ngringkuk cukup yo ya aneh Din lah omongmu iki bener ngaten omongmu iki nyata pancen sing ora duwe hak malah duweni sing duwe hak malah saiki ning pakunjaran. Lah, iki rak ngene. Jeng Pangeran Alam Sah. Iki rak calon sultan ana ing Kasultanan Palembang. Nggih. Ning merga saka trekae Pangeran Sanggar Singkih lan garwa selir Sultan Jatuh Iskandar. Teman saiki sing jumeneng dadi sultan kuwi Pangeran Sanggar Singkih sing Alam Sah sing duwe hak iki ning pakunjaran. Nggih niku ingkang dipun wastani pager mangan tanduran.
lan mestine sing serakah sing lanang niku ngayomi sing wedok mergo dhuwur wong pager kok malah tandurane dipangan tandurane padha dene wong ngerti nek iku pager kok malah dipangan dhewe pun ngeten wong kula ketemu kalih sampeyan sambat karo sapa lak nggih ngoten to bener wong teng mriki sing ana kula upamane kula ngrewang-rewangi sampeyan ngoten pripun tenan piye iki ya pancen kowe tenan-tenan lahir batin arep mitulungi aku yo matur nuwun iki dina jeneng pangeran alam saiki rak mapan pakunjaran mangke kula kalih sampeyan mara teng Palembang ngetokne pangeran alam saking salebeting pakunjaran nggih yen pripun kowe tak omongi lho ya nggih pakunjaran kae temboke wae kandele ki sak depok nggih lawang iki rujine gedene sak lengen-lengen ora mung cukup kuwi akeh prajurit sing tungguk kemit jur carane nyelametke piye to Dik ambil nak perkara metu saking pakunjaran najan pagene wesi lawange wesi lawang kula wis tau nglakoni kok iya apa piye wis perkara mlebu metu pakunjaran niku mengke katun teng kula manut kalih kula gumantung dumateng kersane sing gawe urip pun percaya kalih kula mangket jake margi kula tak sing ngetokke pangeran alam saking ayo sanjing wah iki dikunci nggih lawange lah jine semono gedene lho Dik guru sejati Syekh Maloyo panjenengan Kaliyoga lantaran tiket kula keparing panjenengan saripipun lawang pakunjaran saged kapok la haula wala quwata illa billahil aliyil azim Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mungkin kula beto mangkok nggih. Matur nuwun panjenengan. Saking sampeyan sampun luar saking pakunjaran. Monggo dinalaken menika monggo. Ayo monggo. Prajurit kewodo untuk kemit janane banget Jamul kan wah jauh wala wonten jauh Dipas wae jauh lawan kowe nggih rancet sok mong rancet piye rakyat kalian ngebetke pakunjaran lah mula iso kuwi sok mongso kalane kowe iki teledor ing sanggeman mboten rapet apane nggih siji wae ora ana prajurit sing tunduk kemit kalbu kowe lho kula niki wong ngawat-ngawati sak jawinipun pakunjaran pun ternyata napa-napa kok cukup niki nggih Walah. Ciloko ana apa? Raden alam sampun mboten wonten waktune Pangeran alam sa ora ana nek ngono pagunjaran bobol. Nyatanipun mboten bobol ning mboten wonten. Ciloko niku. Bola-bali nak kowe to?
Apa sakit ngilang nggih? Sing iso ngilang iki sapa? Pengiran alam sah. Sakit ngilang iki pripun? Iki tanggung jawab sapa? Nggih, kula pados iki, Mas. Engko sik. Pripun? Kowe enak men padosi. Rumangsamu kowe iso nyekel dhewe lho piye? Kowe iki tak percaya. Jogo pagunjaran. Kowe njaluk bayaran mundak, tak undaki. Lho bar-barane iso jogo pagunjaran malah. Waduh, jenengan iki pados senopati kados kula pun mboten wonten lho. Estu. Piye? Kangelan golek gantine. Senopati kados kula niku malah jenengan ajar blan-blan. Oh iki mau upama liyane sing dadi senopati Jamaluddin iki dudu kowe. Malah sesuk ora mangkat. Wis lunga, wis mulai. Bocah sregep nganti aja. Kangge pripun iki? Piye? Pripun kita? Bujang ala monggo kula dhewe malah. Ampun kuwatir kula wani tumindak ngeten iki kula tanggung jawab yen kaya ngono tebumu aku ya saya wani doane nyawa kula pun percaya kali kula mawon iki garapane sampean siji kok bola bali Sultan Sakti menungso kaya kowe yen isih urip ana gebyaring jagat mesti kowe bakal ganggu kelawan uripku. Wah yen aku mati ya kowe senengen ora ana sing aru-aru kowe arep dene saiki aku sing urip arep kepriye wae kowe tetep ora iso tentrem atimu. Kowe arep lungguh jigrang sela tumpang. Waton tansah isih urip. Cilaka uripmu. Wis to cilaka bakal urip. Sansari. Piye? Iki wis tuwek. Ora apa-apa wong tuwek. Lho sing kok gondo kekuatan iki apa? Kowe arep wani kelawan. Sangar sing kowe ngias aku. Yen pancen aku musuh karo kowe kalah. Mergo aku kalah bolo. Ning saiki aku ndek jago. Kowe ndek jago? Iya. Yo sapa jagomu? Iki. Kowe jago. Iki mung ora nggawa sekra aku dene ngumpukke gajah plastik ning isor. Sultan Sari. Yen wong iki menungsane sing dadi jagomu. Musuhe iki dudu aku. Lah sapa musuhe? Musuhe. Ayo musuhe kowe. Kowe dino karo iki lho, Den. Padha dine iki ketoke. Iki Jamaluddin, rangket tangane srekal. Protol wis wani dadi jago. Arep tarung model piye kula nggih wah. Ayo kudu wani wong wis wani. Kula jagone Sultan Sari, jagone sampean sinten? Yo, Jamaluddin. Niki nggih tunggale wong. Ora ngerti kondange, tung etan, tung kulon, tung kidul, Jamaluddin. Ya kok raine kaya bocah idiot. Nyek. Sampean dadi jago niku wis dipikir tau. Kira-kira menang apa kalah? Cetha nek menang, wis cetha. Oh nyeten. Pripun? Upamane jago tarung kula kalih sampean diut. Nek sampean kalah mundak isin panon kok kalah karo wong tuwa. Kula sakake sampean. Jujur karo wis kanggo nemtokno kula sampean le tanding menang karo kalah gampang carane. Pripun? Sampean tak jak gedean mawon. Gedean apa? Wah iki jalukan. Seneng aku ya iki. Jamaluddin ditantang. Sampean iso gede kula gelem ngatur kalah. Pripun? Pun. Rondo kecemplung banyu. Salah.
Wong icot ning banyunan. Salah. Botol kecemplung banyu. Salah. Ah, cara jasilan gendong. Wong urung dibedhek kabeh. Lah napa? Batal diare. Cek kabeh. Wis, sampean ngerti kewan sapi. Ngertos. Kewan aja basa. Ngerti. Jago karo jago nek basa. Ngerti lah sampean tok tuwa. Sapi sikile pira? 4. Nah, pitik sikile 2. apa sebabe ula gak dikeki sikil? Ayo. Sebabe apa? Mergo ula lunyu. Ah, ora iso. Mergo ula ora tau ning aspal. Ora iso. Atut angin. Nah, iki. Sapi sikile 4. pitik sikile 2. apa sebabe ula gak dikeki sikil? Sebabe nek ula dikeki sikil nyokot. Ula tidak sikil nyokot. Nyokot. Nek ula gak dikeki sikil. Bodoh. Sampeyan ora ewahnya aku. Nah, iki bedhekan sing pungkasan adu kerusan. Iki jaluk aku. Iki lho. Nah. Sampeyan kok kuat ngangkat kelopo kalih niki. Aku kalah karo sampeyan. Ngaten. Ngono. Ya. Wah. Epres. Wis ngono dijajal. Saiki. Berbodoh. Iso. Ya. Sampeyan iki jane tenagane ampuh. Nggih. Rasa betah melek ning uteke cilik. Ngene nggih. Nego mboten kuat. Oh, jane kalah. Ya dang-dang dadi jagung ngangkat. Opo iki musuhe genti? Sampeyan? Iya, jago kalah. Monggo. Kok sampeyan kuat ngangkat klopo niki kula ngaku. Kaya ngono. Kula tak nyembah kalih sampeyan. Kuat. Dungo kok kuat. Jangan perlu dungake. Kuat. Jagone kula. Kuat. Ini kepripun kok malah blas mboten kuat. Pripun blas kowe dhewe ora kuat iso. Pangeran Sanggan Singgih. Nggih. Sampeyan cedhak kene. Lah wong ngangkat kene wae kok ora kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Sampeyan nggih. Sampeyan ngalah. Sampeyan iki lho ngalah. Ngene. Loh, kita. Angge niki kagem Waduh. Pripun jenengan kok? Diundang kok malah. Pengen kalah apa tak antem iki? Nggih. Enek manut urip lho. Aja buntere lho. Kula manut jenengan. Ayo. Ah niku pengkhianat iki. Jajal piye? Ah, mboten. Aduh, plek tenan niki, plek. Wis, sampean iki padha-padha ngawula, padha-padha ngabdi goleka bendara sing apik. Aja bendara sing elek, mengko sampean ketot elek. Nah, kumpul yo ngono, kumpul wong sing pinter ben ketot pinter. Aja kok wong bodho golek bojo wong bodho. Engko sak omah bodho kabeh piye. Ini omongan kowe. Aku iki Saridin lho, omongane mandi lho. Ini Gusti Patih Sultan Sahari kajenengan punjering lalakon sing siji mpun mati kantun siji sing wedok. Duh, dicedhaki. Ayo.
bayi. Wong wedok kulino ngempet sente. Tegese Gatelan. Kowe kok ngarani aku datelen Sampean iku menungso kok kaya kewan. Bar karo kakange kok ngalap adine, sampean iku nyebut. Lah kok nyebut ya karuan nek dilairke ning donya seneng-seneng. Ngoten. Rasake seneng, rasake kuwi, rasake iki lho. Kelakon karepe Iya. untuk sing enom lingguh dadi prameswari, garwane dadi ratu. Sanggar singgih mati. Heh? sanggar sikit. Iki maune julagan mah. Nggih, ndaraku. Karek milih. Lagi Kowe melok bolo kene apa bolo iki? Wah, nek bola niku wis ora tau ulang tahun, bisa sami kulino ngatak ibron, bola jenengan pun. Piye. Balik meneh. Kula moto ngibron karo saiki segera ulang tahun. Salahmu. Upama arep dipoto ki semoyo. Dilimpe kok. Dilimpe. Loro Patih Sultan Sari minangka wakil panguwasa ing Palembang krana malang ngrani menika tiyang salah wajib nampi pidana. Monggo kepareng badhe nampi pidana menapa? Mari. Cetha kuwi sing salah. Gegereng Kasultanan Palembang iki gara-gara kowe. Lho, jeneng wong salah kuwi kudu nampa pidana. Ki entenono sebentar. Oleh-olehane wong Jawa pungkasane sampean dipilihno kahanan. Ya wis saiki aku tobat. Wah, Ora mung cukup tobat ana ing lisan. Ning wong salah kudu munduh poing pakarti. Wis salah gawe sedane Kanjeng Sultan. Lho saiki ana paukuman sing kudu kok pilih. Siji pusaka, loro tali, telu racun. Yen to kowe kepen ngendhato nganggo tali, yen to kowe kepen lampus diri nganggo pusaka, yen pancen kowe kepengin ngombe racun, iki racun wis tak samapake. Iki minangka paukumanmu marang aku. Ya wis. Aku ngrumangsani salah. Tur meneh wong sing tak tresnani saiki wis temenan pati. Kabeh lakon iki pancen aku tinggalane. Aku ngrumangsani salah. Rikala semono Sultan ing Makassar. Iki yo beda kok, Din. Ki Palembang kok Palembang kok Makassar ki piye to? Tanpa Palembang merantau tenan. Ning Palembang sedan krana tak racun. Ya wis siji-sijine dalan sing tak pilih. Iki mbok menawa caraku aku kudu mati. Dadange gotong gua, Din. Makassar pun mati. Gendong bapak. Gendong. Balik. Sukertaning negara Kasultanan Palembang siji Malang Rani, loro Sangkasi. Wis tekane kabeh. Apa ora luwih prayoga yen to pangeran Langsam iki dina dijumenake sultan, aja nganti kumplang suwe. Mangke mawon pados dinten ingkang sae kersane mboten nempuh tembung gigi mangsa gelak laku. Menika lantas Iya, ngene, Din. Aku matur nuwun banget karo kowe. Kowe sing bisa madangke swasana ana ing Kasultanan Palembang. Ngene, kowe melu aku teng pundi? lho yo ning omahku ning kepatihan. Oh ngaten. Iki ana perlu sithik karo kowe ya. Kula pura ning kula ora izin mboten wani kok. Lah terus ngajak sok. Lah niki. Oh, yo, nek pancen kowe ijak kanca. Ya. Melu aku ya, Din. Ndelek kula mangke. Melu aku ning dalam kepatihan. Ojo sijuk semali niki.
iku kronto-ronto. Ya wonten menapa kok ngaten, Romo? Kowe iki wis gedhe. Kowe ya wis gedhe. Wis sak umur kemanten. Yen to kapinujon kowe padha mlaku bocah loro kae, tur ketemu kanca ruangmu sing ing kono wis gandeng bocah. Tegese kanca ruangmu kae wis padha duwe bojo, ya wis padha duwe anak. Lah iki wis gedhe, wis remaja putri, wis sak umur manten. Lho kok yo gelem omah-omah iki piye to, Nok? Bapak iki nganti bingung mikir kowe. Romo, lah ngaten menika kok dadak panjenengan menika penggali. Menawi to kula menika dereng anggadhahi simah nggih to. Nika mbok menawi dereng ketemu jodoh, ra iki ngaten to dereng panjenipun. Pawatanmu ya bener. Upama iki dina durung ketemu jodoh, kuwi pancen kok nggo pawatan. Ning ngene lho, Nduk, kowe ora usah golek jodoh. Romo iki duwe memitran. Walah, bocah bagus banget. Bagus, Romo. Aduh bagus, Kang, Mbok. Loro cacahe. Kalih to. Saka kareping Rama, sing siji bakal tak jodohke karo Kayati, sing siji bakal tak jodohke karo Kayatun. Tenan iki, Nduk. Apa saestu, Lho tenan, Rama iki kaya ngono nganti mikir kowe, nganti keloro-loro ninggalke Kasultanan Palembang ki mung goleke jodoh kowe. Kula selak kepengin niku lho ndang mangertosi lho, Romo. Tenan? Nggih. Selak kepen ngerti. Nggih, Romo. Kowe ya ngono. Adi sami Nah, kemawon. Den kuadrat. Barene, Den. Wong pateh kaya tetep apes. Kene lho kowe, Din. Iki ngene. Iki diwanoke. Iki anakku. Iki sing barep Rokayati. Iki sing adine. Jenenge Rokayatun. Ora ketango. Iki sing uragil nang keton blondor gedhe. Lah terus karsane pribu. Ngene lho, Din. Wong aku wis kepotangan di lawan kowe tanpa pitulunganmu. Iya, coba ya. Puji malah nangis jabuti kabeh malah wis. Puji murek, puji. Puji nangis, puji. Tukang dikore nangis. Puji nesu, puji babuti kabeh wis. Wonge murek wonge. Wonge murek wonge. Wonge murek. Ana jabuti ya. Sebar. Iya, malah dijabut. Kita kiai. Ini apa ora sederhana. Kowe
Jack, tak lah Jack. Jack, coba ya Jack. Agak jam 2. Setengah 3 lagi ada.
bisa. Karena ngomong. Bulan dong.